Ngambara ing awang-awang. Nun sewu Mas Ito, mangke badhe kadhawuhaken menapa? Langgam ngimpi. Ning aku dhewe sing nyanyi aja kowe. Tak pek dhewe iki. Aku ning gone sedulur dhewe masalah iki kudu tak tenan-tenanke. Angelangut bebasangan tanpa tepi. Rejo aja pola-pola kok mulet to, Dok. Mas Rejo, nggih. Napa? Dawuh saking Mas Penceng menapa menika? Oh, nggih. Iku nggih cocok. Gendang resmi ngono lho, nek linggih ra ketoke nek mung intermezzo. Darai lempo. Monggo, Mas. Narabase. Mega Miberngiteri jagat ngulang doro ngelemborong. Tungkul ngumbar gagasan satemakin nawa ngimpi. Bapak merawu milik saya kita katakan kadang campur sari seripat seripit lembih aneh meraga simpe kandes lu Oh,
gandeng lagu boyu Kabeh mau amun